toh? Kok kayak tau ngerti masiku ya? Oh iya ya, saya waktu itu pernah nyebol kayak kuih mas apa ya? Hah? Mas lo kuih? Loh, mas lo mbak sopo? Waduh, posisi. Piye yo carane ngelok mas Loki? Pokoknya dino iki dino kebahagiaan awake dhewe ngono lho, Plok. Bahagiamu karo aku mek terpaksa, yo to? Yo ndak bener neh lho aku kejian lek musuh kowe. Aku ketagihan di sekolah le. Kangen, pengen. Yuk, takut mana bojone? Apa ki? Ngapa? Ngapa lu? Kaya enak sing ceblok ta? Oh alah, kalau enak sing ceblok kan dhuwur kalo. Oh, karone bolong kok ya ning dhuwur lho. Lah iya. Saya kok orang yang ngombe. Tak boleh ngombe ya. Ben mesra ono lho. Waya prayo ket mang. Lek sing peka lho awak mungkin. Ayo ngono ket mang ngomong lek wis. Hati-hati bar yo. Mending mati pemandangan ngono lho. Jul golek ngombe. Kono. Sampai nyapo nih kini? Duh aku liburan toh neng Bali. Kok gak ngoko ya gini? Bisa cedok orang samian lho? Lah iya tapi aku harus bujuku lho. Tapi ya tapi lah gak popo sih. Bujang samian gak ngerti toh samian dari mana? Yura ngerti lah aku ngomong gulet mobil lah tapi nyapo apa ngomong taman temui? Lah iku taman sih. Samian aku udah tanggung jawab pokoknya. Duh cek toh. Isi pisan tok kan aku nyebul masa wis dadi. Kok ngerti? Aku kurang ngomong lho padahal. Ya ndak mesti meteng piye apa piye. Bukan, bukan itu. Aku kan jadi anu. Pengen di sepul maneh. Kan cuma sekali sama sepul. Gua jawane tagihan. Ngono kudu tak omongi. Dadi lek nyebul sekali mesti bulein. Lamangan iku wi. Ayo. Nek ndi kono piye carane supaya bojone seneng enggak ngerti golek tempat sing enak. Pasti di sepul meneh. Heeh. Ayo sepul maneh. Apa-apa wis pisan kelas ping pindho lulus pokoke nang kene aman. Asli? Heeh. Pengen. Yo pengen ngono tapi yo jo ngono nggone ning tempat umum lho. Wis gak apa-apa ayo to. Iya. Kenapa?